iki Mas. Ya upama masuk ben iki sing mati aku dhisik sarehne aku ke NU. Nderek Rama Habib Lutfi gandul sarunge ulama. Ya tradisine NU ki nggonono. Kuna aku telung dino ya ngiritono ya tahlil dikir. Nek pitung dino ya nek petang puluh wis rasah mok slameti rasah tahlil dikir kowe. Ngapa ayo tak slameti. Ora usah. Apa ora piye? Kowe nusulo. Ah. Pak Kirun. Dun. Lah iki mau sithik aku mau nyuplik. Aku kula ngendi kenangan ketemu ngoten niku. Nggih. Kula niki jaman mboten payu niku karepe ya prihatin. Heeh. Kula mlebu kuburan. Heeh. Lah kok roroh ten dhuwur kuburan niku wonten pakan putih-putih rambuté dawa. Niku nyekel HP kuntilanak lah. Lolok nih. Lah kowe nyapa? Ya ini metu kok kuburan kok dolanan HP. Mbok nang jero, jero sinyale alit teh, Pak, ngoten lho tadi. Dadi ya wis. Ning kula nek nggon ngoten niku nuwun sewu, Bib. Niki Rama Habib Lutfi tasik lenggah. Nggih. Kula niku dados bakiyake Gus Dur tukang ngiseni padasan kowe kula niku gandul sarunge kiai derek Gus Dur mawon ten pundi-pundi bendalu niku jak mlebu kuburan-kuburan petilasan Kebu Kenongo terus mengke alas Purwo Banyuwangi alas Ketonggo Ngawi pokoknya nggon wingit-wingit niku lah kula niku gregeten ta pas istirahat ngeten kiai ngeteni pados nopo beneran mlebu kuburan iso omong-omongan karo demit bareng kula niku entuk-entuk ane nopo lah sampean karek ngetut neok cerewet ngeten iki lho pados nopo mlebu kuburan ngeten-ngeten ya kok Gus Dur jawabane sak kecap tok golek kanca pados kanca ning kuburan kanca niku nek ten kuburan wis ora enak urusan politik ora ngrasani ayem wis ora ngelok-ngelok nek kancane wis ora tau enek urusan debat ora enek urusan ora enek wong padu ora enek wong padu mulo kanca sing apik niku antek kantun sing ten kuburan ngeten iki lha kula ya merinding ta diomongi ngoten dur kuburan kae ya ana apike kok apik ya ya sing dikubur neng kono ana Islam Hindu Kristen Katolik ya ora tau padu neng kono ya menawa iya ora tau debat perkara iku kowe ngene ngono kowe ora nang kuburan tok wayang iki nang kelir wadu perkara apa politik wah lanang wedok wayang wedok wayang lanang gegeran mlebu kotak ku ya ora enak masalah pokoknya ora ya wayang lanang wayang wedok diwur dadi siji kok ora meteng ya lah ya nang jero kotak ya ora meteng deloken yoga karo sinden lebokno kotak metu dadi papat wis wis mulak makane wis omonge berarti wis tau nglakoni ning kotak karo sinden lah iki nek ora pengalaman kok ora to amek tanggapan 6 sasi kok dumuk lah iya tak kabur aku ki prai 3 wulan ora tak omong-omongne kok yo wong 6 sasi laris sik diomongne ya ta awake dhewe iki sepi ora omong ora omong aku mek nangis metu getih luwe anakku kaliren bareng aning nek nggon prihatin kowe nderekke Gus Dur aku ki ora mangan 40 dina 40 bengi wah tirakat kowe lho kepiye tirakat apa mau kepepet kok 40 dina 40 bengi ora mangan ya sebab dinpus ya seorang mangan aku ya tetap parah suaya pangan yang liwat dengan botol aku oh alah ape ape kowe ya kok ngerti bablas aja kok gak melek nek orang ngerti dalane ya kowe nek kesusun di sini aku nalah aku ya ikhlas lillahi ta'ala fi dunia wal akhirah umurmu pirang kowe sidak 8 dak 7 dak 7 aku swidak mas mantep 7 loro
Pituji. Pituji. Wah, nyang karo kowe, kowe ku muni kowe dhisik. Oh, lah ya saru. Kok saru piye wong kanokan kok saru, ana nganggo apa-apa kuwi saru. Wong nom kok. Diatur diparingi dahar Habib Lutfi. Nek aku canom dhisiki kan ya saru, sing tuwek dhisik. Mati ya ngono. Ku canom dhisiki saru. Ya sing tuwek sik muga-muga Husnul Khotimah. Amin. Nek dagelan iki beda. Basuki gogon kae umure ya urung ana 50. Urung selesai kae yo. Ya upama sok mben iki sing mati aku dhisik sarehne aku ke NU. Nderek Rama Habib Lutfi gandul sarunge ulama. Ya tradisine NU ki nggonono. Kuna aku telung dino ya ngiritono ya tahlil dikir. Nek pitung dino ya nek petang puluh wis rasah, mok selamati rasah tahlil dikir kowe. Ngapa? Ayo tak selamati. Ra usah. Apa ora piye? Kowe nusulo. Aku ora persune. Apa dagelan kok kompak gonyong akhirat kowe? Ya ora ana wong dhewe-dhewe. Aku ora nusul. Wong dhewe-dhewe. Ayo wong. Engko nek kowe nusul karo aku jare dagelan iki mati mlebu swarga sing cangkeme sing ning neraka. Ya engko sing oh guyane Gusti. Iya nek wis kumpul mbek cangkeme karo cangkem iki men kumpul wae nek awake dhewe tetep ora sah. Aku tak sirik kok. Ayo wong saiki iki nek kono aja. Tanggapan gene aku kuwi tanggapan wah tanggap aku adoh-adoh wae aku ora pamer kok. Adoh mak anu Jakarta. Ora. Banyuwangi. Kudu. Ada-ada. Januari terus ngerti-ngerti Mei ngunjur ngerti-ngerti November. Aduh-aduh we aku ora umuk kok aku. Let. Wekah marang opo umuk ora wis. Lete to sing adoh. Lah nek pengin laris mbok tekon resepku. Dadi dagelan ben koyo Mas Mantep 6 bulan terus. Yo, tanggapan terus takon. Yo resepe piye ji? Gratisno jangkere nek wong duwe gawe mara ora sah tekon dagel ana apa-apa dagel ah mulih bosok kon aku ana apa ku dagelan kondang apa jenenge Potro yo dagelan disegani ngalur ngidul anu wong kabeh hormat ora ora sungkan kudu lah kok disegani ora dibayar meke segotok ya wis gelem ngono ku ya laris padha wae bo ku ya resep apik capek bangane ku digratiske kuwi nek bayar SPP anakku sapa reka anakmu mek siji aku 8 e rekae bareng aku dadi dagelan saiki sok nderekke para kiai amin aku ya idealis tau di anu didawuhi karo Yai Sepuh karo Gustah Gustin Ploso. Ji, Ron, Kiron, dawuh Yai. Kowe milih dadi mubalek apa kiai? Bingung aku wong dagelanane anu Haji Anyaran takoni ngono. Kowe pengen mubalek apa dagelan ngono. Aku yo milih. Kula milih dadi mubalek dadi kiai. Ning nek duwike padha dagelan aku. Nek mubalek ki ra iso pasang tarif e. Nek dagelan kan iso sakmene. Au tau pengajian amplope kleru. Kok kleru? Kleru wong jagong manten. Anake yo ra ewani mubalek kok. Amplope dilunge aku ki lah kok Sarijan Magelang ngono. Gek kur 50 nagih piye kuwi? Kuwi dunyane ora entuk ning kuwi akhirate entuk. Akhirat kelas. Alah ikhlas apa ya ora badhok kuwi kaya lambemu. Lho, ora badhok nek nangis. Lho, ora badhok ora apa-apa. Aku 40 dina lho ora mangan. Ora apa-apa wis lakonono wae. So, kowe bareng nganggo ali-ali taktik-taktik terus. Sak jloke saka kene kowe. Iya, Mbak-mbak, ambak-ambak ora enak sing entuk rezeki lho. Mas Mantep entuk warisan teko Rama Habib Lutfi bin Yahya. Safir Mbah Jamrut mau diagem. Nah, ali-aline dicopot diwehne Mas Medot. Aja mok balik. Wis pek enae. Aku sing nekseni. Mun nek wonge takon kon takon aku. Ngono. Rumah samu ndekmu ngono apa? Loh.
Lah aku ra iso titip kono ta. Titip apa? Sing penting kuwi aja wedi. Aku ning mburimu le. Dadi nek kowe disuduk keris bapakmu aku ora kena wong aku ning mburimu. Gagal dagelane dan kabeh. Ngomong-ngomong lelakon iki aku ide iki nglai tasiah kowe. Tasiah. Nglayat nek cara nggon. Kowe ya nek kedadian aneh. Tonggoku. Kuwi ra enek bocah ndugal sing jenenge Badrun apa sapa kae. Walah kuwi kelakuane ning desa. Kedose pake didol. Apa sepeda motor didol gek gaene rese ngono. Aku cah kreatif ngono kuwi malah apa didol iki apik. Jenenge cah resikan iki ngono kuwi. Bersihkan lemari didol, meja didol, dadi omah ku resik ngono lho. Kuwi kreatif. Kuwi ne ra tak rembug delalah wingi kecelakaan sepeda motor mati. Nah, terus bareng mati? Ya ya budalte nek nggonku kan di anu ngono kae disaksikan pada. Oh iya, ya ditakokke ngono kae ya. Ditakokke semantake ngono. Dipikul lah mudine iki sambutan. Jenazah mayit ki wis pokoke wong lingkungan kono wis seruh kelakuane elek kok maling opo. Lah kok mudine. Nuwun sewu para tasiah sedaya. Jenazah niki sae napa sae kudune rak disauri sae kuwi sing tasiah sing layati meneng merko roh kelakuane mayit ki mau nuwun sewu ping pindho jenazah niki sae napa sae ora enek wong nyauri enek ora enek wong semaur mangkel mudin niki jane krungu mboten to jenazah niki lho sae napa sae. Ya kaya ada orang sitok di pojokan, pikiran dewe tau den lah disauri saya kelakuannya kaya ngono pikiran dewe tau den lah terus anu kaya sing tanggamu kaya sing nangis ini kuburan kaya kaya sopo kaya? Poso-poso haa oh aku seneng tenang poso-poso nah terus? Bocah ki nalika minggat ning Kalimantan neng Kalimantan ki ngedol sapi ne mbahe loro rataren bareng Kalimantan entuk apa ki berita dikirimi berita nek mbahe mati ora iso mulih. Lah terus bareng ngono bareng posoke mulih beyo lan njaluk sepura nang mbahe ning kuburan iki kuburan kan akeh lho mbah aku njaluk sepura nalika minggat aku pian ngedol sapimu mbah lah kok lek liwat kowe nyapa to di njaluk sepura kubure mbah kubure mbahmu dudu kuwi sing kae lho alah mbah aku mikir sing mati karo gledak matane kowe wis kleru kowe kleru kowe ya padha karo amplopmu mau ya dikekke ban ampe wakidan salah tompo ya ngono kakek unggon kuwi karo mboke salah tompo minggat Lampung gagal mulih melarat neh Aceh mulih ora gableg apa sing terakhir iki lho nang Padang nang Jambi mulih ya ora ndek apa lah petuk aku eh ran mulih ya ono ya ono tuku-tuku montor ora gableg apa lek kon tuku montor lah kok ora ndek apa aku merantau ping telu ya ora tau sukses mergo mbok kowe nyalane mbokmu, mbokku lho sing salah. Sebabe apa mbokmu salah? Aku denger pamit merantau, Mbok. Aku tak nang Jambi ya, Mbok. Ya Le, muga-muga nang kono renek apa-apa. Dadi ya ora gablek apa dadi ra karepe kira renek alangan ngono ta. Dadi ya ora ndek apa-apa blas sing ngene iki. Cayahene ya. Kuwi sesuk matine kaya dagelan. Sing bosok cangkeme sik ta. Ane mecah kurang ajar ku nggon aku jeneng Adina. Wah, wis ngapa? Kowe ngerti sing jenenge wong bacoki wong ning dalane? Iye. Ya Adina kuwi. Apa? Akhire dicedhake. Digone ning pondok pesantren Pandanaran. Heeh. Dikandhani ya wong agi ngerti agama sepisana sapa-sapa wis mencak-mencak kae. Lah, dilalah. Salat terus nek subuh ra nganggo kunut. Heeh. Lah kuwi liyane kabeh bar rukuk ngadeg kudune ra kunut dhek sujud.
Ane ngliyane kan kunut ngadeg dadi mergo saiki sing sujud ngerti kono do ngadeg njur le sujud le kunut ya jengkeng. Mergo isin. Kok ape ngadeg ngomong wis kadung ngarep sujud njur me jengkeng ngene iki. Dadi kancane dhuwur tendek. Ujring ngadino kuwi. Kuwi mongko ora iso. Tenan. Kuwi kedadian kedadian ngono ki akeh. Kuwi poso-poso. Ya, poso meneh. Nek kok dhuwur. Ana kono ana rombongan pamor persatuan artis humor kuwi. Sing jenenge Aldo kuwi ya ngono. Teko ning nggone klik pelipur lara kuwi. Ayo. Ya dhuwur sik. Salat, salat. Salat sik dhuwur sik. Hadiah sing nggo salat kuwi kaling-kalingan apa lemari lemari dek mlebu kangane do ngomong kan salah jeng ne sami Allah akbar sami Allah akbar iki salat model ngendi ngono dek mangan kacang aku duwe jayuh wong calang wong kok Trenggalek salat ki lek ruku ki madhep ngalor dek ora ngerti kiblat ora tekon ora gelem ning musala ning ruang agung durunganu ning ya wis kaya mulo ngaji. Nah, sing cedhak karo anu kaya awakmu mau. Wis tuwek ngene iki saiki iki neko-neko. Aku nduwe putu. Wis mas mantep ke putune ya kek. Aku iki putuku sing terakhir jenenge Babil kelas oh, iya, SD. Iya. Kuwi wis lemu, winuk-winuk nyenengke. Ning ya kuwi. Bocah iki ya mbus kena ketularan aku bubu. Lah wingi aku yo ketularan idumu iki. Kuwi berangkat sekolah kuwi nek ra sing ngeterne aku ora. Adus ki nek aku nang omah yo sing ngedusi aku. Sing dulang aku. Lah wingi aku mulih tanggapan kon Jeporo rak ngantuk, ora ngeterke. Nah, jam 09.00 aku wis tangi turu. Lah kok dhek wis nang ruang tamu ngletak. Lho, Bil, gak mlebu to le? Masuk. Lah masuk ya ini wis mulih. Aku mulih sik, Mbah. Ya wis, kok ngarep ana enek gurune papat nggawa tas. Lho, Bil, gurumu rene. Kowe ndang dile, Mbah. Kowe mung tak omongne nek mati. Yo. Kutuku kowe ndang dile. Kowe mung tak omongne mati, Mbah. Aku ya terpaksa action ngene iki. Kane ikat mungkin nyolok motor rasane. Ya motormu jeneng ngono.